Say
Al-Qur'an qadim wahyu minulya tanpa dinulis bisa diwaca iku wejangan huruf wasita tentang tepake ing jero dodo tentang tepake ing jero dodo umatil hati lan pikiran merasuk ing badan kabeh jeroan mujizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjine iman minangka dalan manjine iman kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan dina lan wengi titiragati diriya hoi zikir lan suluk jangan dilali zikir lan suluk jangan dilali uripe ayem rumangsa aman tununging rasa anda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pengiran kabeh tinakdir saking pengiran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja